Alhamdulillah saged silaturahmi nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Piyai kene iki jan grapyak semanak tenan kok Mangkir rumiyin Mas. Wonten dawuh. Derek sing asmane Cak Komet sing sinten nggih? Sing pundi? Lah kula nika Pak. Oh, jenengan Cak Komet. Nggih. Lah kamangka nek komet niku artine bintang yang berekor. Betul. Berarti jenengan kagungan ekor. Gadah nang alit ngoten. Wonten ekore ning pesek Pak niki. Oh, ekor nggih lah. pesek. Lah kula lak maneges ateges-negesaken ngoten lho ya. Wah, nggih tenan kok. Gumun setahun jembleng serendeng ya Mas. Piye Mas? Piyai kene iki gek grapyak semanak saya-saya wenjenenganipun Pak Lurah. Pak Lurah. Ketua panitia, Pak RW karo Mas Eko iki lho. Wah, piyai lek budidaya ya kaya ngono kuwi ngrekodaya Mas Komet arep ditimbali tekakne kene. Daharan apa dicepakne Bu RW kowe ngerti ra? Lho berarti ngerti ta sing nekakno kene awake dhewe sapa? Lho, Pak Eko. Oh, lah aku ora ro. Lho. Lho kowe iki ditanggap ning kene ditekake dirawuhke karo piyai kene kok ora ngerti lho. Gak ro aku. Lho. Lah kowe tujuanmu mrene apa? Yo tanggapan. Lho. Lah sing nanggap kowe sapa? Ora ro penting mulih cair ngono wis to. Sik. Mulai kok cair ya Mbak Cangik lah sing arep blonjo kowe sapa? Lah yamene wis kadung dandan kaya ngene di delok wong sakmene akeh iki ku nek ora dibayari kan ya apa ya saru lho. Sing saru sapa? Yo sing kene to. Nek ora bayar awake dhewe kok gak malu. Lho, lah nyapa malu wong kowe teko kene ra didhawuhke karo sapa iki panjenenganipun Mas Eko. Nggih. Karo Pak RW. Nggih. Mas Komet diaturi apa pada malam hari ini? Nggih menika ulang tahun desa. Loh, kok ulang tahun desa ngawur to Mas? Lah apa to Mas? Iki kajate bersih desa utawi ruwahan. Oh lah kowe ngerti kok takon iki piye to? Lah kuwi nunut awakmu lho kok ora ngerti iki kok. Alhamdulillah silaturahmi wonten mriki. Mrika wonten dusun pundi nggih Bu nggih? Cangkring. Cangkring Malang. Walah nek kaya kene aku wis biasa Mas ning Cangkring Malang wis apal karo penduduk kene. Apal to? Apal RT-ne mriki sekawan nggih Bu nggih. RT-ne 4, RW-ne 2, jumlah penduduke 462, rondone 71. Iya, yo lah kok data Apalne aku. Tak kok data apa? sampai kaya ngono lho. Lho kadung cedak pelek karo Pak Lurah kok. Kuwi dalange urung karo anak apal. Tak apalne Mas nek aku ngono kuwi Mas. Mergo apa nyaketke seduluran pas sederekan. Ngepasi awake dhewe ditimbali ning kene. Oh, nggih. Nggih, tolong Cak Komet. Nggih. Kula niki tanggapan teng mriki kaping-kaping. Mboten apa lho RT-ne pinten, jumlahe pinten. Berarti mun bolak-balik. Nggih, mak kaping-kaping pun teng mriki nggih. Ah mbok digratisi tunggal. Ah nggih. Lah, Monggo nek golong bojone kono. Lho, nggih to Pak nggih. Wong Pak Lurah mau wis dawuh kok Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Sok mben nek nimbali Mas Komet nekakne Mas Komet CS ditimbali ning kene neh, ning kene Cangkring Malang. Cangkring Malang. Nanggap ping 5 gratis ping pisan. Cocok napa cocok, Bu? Setuju. Nah, sakniki kantun jenengan sanggup gratisi mboten? Nah, Nggih, setuju. Aku lho niki nanggap kaping-kaping monggo nggih. Kula gratis nanging kanca-kanca mau sing mboten. Ora ngono to. Lho ya sedaya no Pak niku akomodasi kok ya Mas awake dhewe komitmene dadi seniman kok ya. engko kanca-kanca caduti padha wae. Kaya ta. Ora nek dalang iki komitmen kok Mas, dalang iki dalang laris, dalang yo apik, becik. Ora iso. Lho sak jam ngene iki Nek dalang ki dalang apik awake dhewe gak ngira iki dikeki tempat dhewe ngene gak ngira. Mesti dadi Diistimewakan lho. mesti dadi siji. Lah kan ngerti panitia anak aku gak pati apik karo kono. Ya kan? Sik. Mas. Aku gak lek karo dalang iki ngono. Ya apa kok gak lek karo dalang wong jenenge seniman kanca partner nyambut gawe. Partner apa? Nek iso iki kowe karo melok Pak Rohman Rohim. Roman Widodo, Roman Rohim. Pak Roman Widodo iki Roman Widodo telepon aku ping 15 lho. Lho, lah gak tau dadi. Lho. Lah perkara gak dadi ki apa perkara dinane ora pas, tanggalane ora becik. Dinane pas, Tanggalane pas, lah sing ora pas. regane njaluk rego BPJS. Oh, berarti kowe kaya lurah kene kowe iki. Lho, nyapa? Kaya Pak Lurah kene kalau Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Sembodo. Sebodo piye masuk Agustus neh ya tak tekane neh rego BPJS bolo dhewe. Ora masalah. Sik to kowe kok gak rukun karo Pak Dalang wong jenenge nyambut gawe nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek di atas panggung walaupun kita di bawah itu ora tekoan paribasane satron tapi nek dhuwur panggung semua itu partner kerja nyambut gawe bareng. Lah iya mula kuwi guyon Mas. Maksudnya Janjane iki wau kula nggih mboten kira-kira ngernah-ngernane kanca Cak Komet dan kawan-kawan. Nek ngoten. Nggih ning kowe nek Nggih, niki wonten papan panggilan sisih kiwa niki wonten.
sisi tengen wonten. Dadak bisi iku lho, cantrik bisi. Pak, terus cak komet liwat anu mburi larapan mawon jare. Terus sinten. Cantrik niku sing ngomong bisi aku ya. Lah niki tergantung sing urunan mriki sing kathah nggih mriki kok ya Mas yo. Wis madhep rene rasa ngurusi dalange. Yo salam sing apik Wis dongane. yo wong dalange paling yo larang awake dhewe yo Met yo. Alah. Wis do ngerti ngono kok. Yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bu, Pak, kabare sehat? Panenane dadi kok ajur niku Pak? Pertanyaanmu ya bener Pak Ewi to. Lah nyapa Pak E? Ketoke pertanyaanmu pertanyaannya dadi panene dadi ya pertanyaan ketok biasa to. Iya. Tapi nek kuwi sing duwe sawah, sing gak duwe kan ya tersinggung to, Blok. Lho, Kok tersinggung be? Wong aku lah ora duwe sawah kok panen gundulmu ya. lho, aku iki ndongakne becik lho Mas. Dongane ya sing lengkap wong donga ora kulaan. Muga-muga sing duwe apa iki muga-muga panenane dadi nggih Bu nggih. Anake muga-muga dadi anak sing soleh kami gunane nusa bangsa duwe agama amin Allahumma. Iki nak sing gak duwe anak nelongso. Lho, lah kok iso ndek Lah anak sing soleh-soleh sapa nganake urung duwe kok. Nek ndongakno ki ndonga ora kulaan sing lengkap. kowe iki ndongane kok mbok bantah aku mang ndongane muga-muga petani sukses tandurane dadi panene malimpah mbok paido. Sing gadah sawah, tambahi ngono sing mboten gadah tumbas. Lho. Ngono. Lho sik. Lah nek tumbas ki lek duwe dhuwit, lah nek ora duwe dhuwit mongko tuku iki butuhke ragat. Lho, bocah kok iso gak mikir. Lah kuwi Bank BRI, Bank Jatim iki disediakno kanggo awake dhewe. Nek gak duwe dhuwit utang nggih ya Bu ya. Lho, nggih jamaahku. Kowe iki balane sapa to Bu iki? Ya bolo aku, wong ki ya lesu ya to, Ya. mangan. Ngantuk. Turu wis rasa bingung, ora duwe dhuwit, utang. Lho ngono. Dipikir gampang wae. Kabeh nglakoni ngono lho Mas. Cocok sampean iki. Pancen cocok. Mongko lek utang ki ra wajibe mbayar. Bayar ki nak duwe, nak urung duwe semoyo. Ngono. Sik to, kowe iki penduduk cap apa to, Met? Cap iki cap lang. Wong jenenge wong utang ki wajibe mbayar nek gak mbayar semoyo. Lah sing digo bayar ki rak ya duwe to. Lho, mongko kowe sering ditagih BRI pegawai bank nek kowe gak iso mbayar. Lho nyapa? Lho, nek ditagih Ya semoyo to. Gawe wetang anu rong minggu ne Mas rene lho ngono. dadi ndongane iki kudune muga-muga sing ora ndek sawah endang tuku. Ya iya. Ndang tuku sawah. Tuku sawah. Nek tak dongane muga-muga sing kagungan putra muga-muga dadosa putra ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapak nek gadah putra. Lah lek ra duwe. Lho, lah nek lho rumah tangga 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun urung duwe anak. Lah mari gak gelem konsultasi karo ingsun. Dadi sik to. Kowe iki pangkatmu apa kok ingsun iki kira-kira aku. Maksudnya karo aku iki lho. Iya ngono lho. Najan to ki aku blegerku ketok dagelan paling tidak aku punya trik lah. Oh metode. Paling gak iki memberi solusi, Iya. memberi motivasi karo warga kene. Dalam bahasa Islam mengatakan berikhtiar. Apa Met? Ikhtiar. Alah kowe ikhtiar kok idu muncat iku. Walah, Ikhtiar ngono tok ngono lho kok. Ikhtiar. Carane piye ben duwe anak kuwi Met? Caranya gampang, ada 2 cara. Maksudnya 2 cara. Cara medis atau alternatif. Itu penting. Ana loro. Iya. Nek sing secara medis upamane kok gak duwe anak secara medis piye Met? Medis itu kita bisa konsultasi ke kedokteran, dokter kandungan dan lain sebagainya. Oh, mungkin iya. dikasih penyubur atau bagaimana. Upamane dokter SPOG lah. Lah kuwi lho sepok. Kok sepok. Lah ya kuwi. SPOG iki spesialis ogo-ogo Met. Aku tak daftar kok tok. Spesialis dokter kandungan. Oh, padha karo dalange. Metodene ya. Dalange iki ya sepok. Apa sepok iki? Apa niki sepok? Spesialis ogo-ogo ning lho. Oh dalange iki metik kok. Biyen Metik mati kok kaya ngono. tanpa gigi. Karek sitok-tok ning ngarep kene. Kowe kuwi nggo ciri khas. Dadi nek ora duwe anak iki secara medis, Medis. periksa ning gone dokter kandungan spesialis sing wis paham ngerti karo bab ning gone janin. Iya no. Nek saiki sing nomor 2 Met secara alternatif carane piye? Diurutno. Oh dipijet. Aja lara. Lho, nek diurut ya dipijet to Met. Gal. Kok diurut kok gak dipijet? Diurutno aku sih. Pamane Sindan iki Mbak Denis anake dalange kok urung duwe anak. Sing anak. Dipijet. Ora usah diurut. Maksudnya diurut ki piye? Diurutno kok yogane apa awake dhewe, apa sing anu lah engko
Sapa ngerti ya ta? Met Sing penting kan. Diurut iku ora ya dipijet to, Met. Oh gak. Diapakne? Diurutno no. Upamane diurutne bengi iki nggone anu Mas Eko. Aku sik iso. Wis sik. Pak Eko iso. Terus Apa Pak Pak? RW, Pak RW. Pak Supriyaji langsung Sik rakene. Kuwi malah ngerusak wong wedok iku abrakan kok. Sing penting mana? Ora manah ning anake dadi kula weling iki engko lurik-lurik iku kok. Tapi kan iso ndungane soleh dan Yo soleh. didongakne muga-muga piyai kene Cangkring Malang Nggih. sak pungkure ngawontenaken tasyakuran ruwahan ya Mas. Nggih. Ngeruwah iki saka tembung ngruwat arwah. Mudeng ra kowe utawa wulan Saban ngepasi wulan Saban kowe ngerti ora sing winginane lagi gempar ning gone Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah. Oh nggih. Ning gone Pacitan enek apa, Met? Lindu Haji. Loh. Lindu tok iki kok. Oh iya, lindu tok. Enek lindu. Lindu. Iku kanggo pralampita wong Jawa iki aja nganti ilang Jawane. Jawane. Elake lu wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak judu. Sing anak ning ruwah niki ya piyai Jombang kaya ngene iki, ruwah ngruwat arwah. Dadi sisik melik leluhur sing mbau reksa sing kawitan bibit kawit saka desa kene diruwahi muga-muga bumine sing dinciki diuyui, dijaluki banyu pitulungan, muga-muga dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Allahumma Amin. Amin. Didongakno muga-muga piyai kene pinter kabeh nggih Bu nggih. Piyai ku nek pinter mempunyai skill SDM kualitas dan mutuavitas insyaallah piyaine pinter-pinter mesti hebat. Nah, ini nak menurut pendapatmu. Orang kan berpendapat lain-lain. Loh, Kok iso lain-lain kok mbok bantah to, Met? lah aku yo ndongakno dhewe. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, dongakne aku nek tak dongakne piyai kene pinter kabeh. Anu ngen kula gedhekne. Lho, ora gede. Iki lho. Oh, iya wis. Iki nyapa to kok? Lah orang gede. Halo, Tes. Halo. Oh, pas gede ya, Met yo. Oke. Suaramu kok gede to, Met? Lah ya aku dhewe gumun kok ya. Bocah kaya pentol korek ngono suarane gede ya. Rek jres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggriyen. Mek Niku lagi suwantene sinten niku? lah ya piyaine kaya katen bat ngono kok suaramu gede. Kok gegek kleru mikmu Met jajal mik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku diwedi. Iki gak suaramu nek iki Met. Jajal iki jajal. Anu nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula nak yah menten iki swara kula nggih ngeten iki malih. Mosok to ya Met ya dhewe-dhewe ya suarane ya antarane jam ya. Lha lho seksine ya nek dhewe. Mosok to Met jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Cangkring Malang ini nek salam malah pedet cengengesan ya. Lah iya. Maksudnya kula salamin ndongakne sampean niku ndongakne kula dadi dijawab kanthi sae. Jawab wong ngucapke salam iku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Arek-arek ya Prek. Iki salam malah pada cengengesan. Bu, sampean iki mudeng omongane Mas Komet mboten didongake lho jenengan iki. Wong salam iku hukume apa, Met? Hukume iki Sunah. Sunah. Sing jawab hukume iki wajib. sampean kok malah guyon cengengesan. Baleni, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pas iki ngucapke salam sunah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur marang Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngono yung mbuh wis Sik Met. Nek iki kleru Met iki Met. Kliru. Omonganmu kaya telek iki Met. Aku kok kaya tau rono aku ngono. Ayo, kowe ku kleru leh ngomong Met. Oh ya kliru titik Ala klerumu lho akeh nggih Bu nggih. Assalamualaikum. Ngene iki ndagel ngene iki tau lho. Piye? Bareng ngono Pak Sesuke ngono ya. Iya. Rapat desa. Iya ya panitia pembubaran Kok panitia Pak Lurah sambutan yo kliru kok. Kliru piye Met? Assalamualaikum. Ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum.
Waduh, gara-gara ndek bengi wayang. Terok kowe. Kudune ya sing becik no. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, Pakmu kok akeh men, mbokmu kok akeh men. sambutan ki lho, Ndro. Oh iya ya. Nek sambutan kok malah tekan ndi? Aduh ya mbok iki kok. Bapak-bapak, Bapak-bapak, ibu-ibu dalu punika wis roh nek ngondo iki pajar ya sapa? Wis roh nek bengi mbok omongne. sambutan. Dalu punika wonten wayang. Sing ngomong nek bal-balan ya sapa iki ya wayangan ning kene cangkring. Iya ya, ki arep sambutan kok dibantah ae lho. Kebantah wong kleru kok. Enten wayang dalam rangka nggih menika ruwah dusun Cangkring Malang. Oh, cocok. Kula dongake sedaya kemak apa dongamu? Aku tak dongane muga-muga piyai kene kabeh warga Cangkring Malang tak dongake muga-muga pinter nggih Bu, nggih Pak. Nggih gak patek mentek. Loh, kok gak mentek piye to, Mas? Alah ora atos wae kula. Loh, Kula dongake mugi-mugi sedaya kemawon dados sugih. Krungu kupingmu. Kono cuwapet to. Amin. sik to, sampean iki mbolon Berarti Bu. penting sugih. Kula dongake muga-muga piyai kene pinter nggih Bu. Muga-muga sugih. Pinter. Wah, iki loro karo iki kok sugih ya heeh. Pinter ya heeh. Loh, paling gak iki nek manusia hidup di dalam ning donya ngene iki, Met. Ning gone warga dalam kehidupan iki kudune duwe skill SDM. Halah pagah penting sugih. Loh, Pin. Iki mau lak penonton. Ya, Yoga sak sindene lho takoni. ya. Sak Pak Dalang. Tak dongane muga-muga yoga karo sinden karo dalang pinter nggih. Pinter iki wis kaleksanan. Nyatane iso dadi laras sing apik kuwi wis pinter. Muga-muga sugih. Amin. Butuh sugih arek. Lah jangan pinter cek butuh sugih. Lah, Sik kita bantah omongane iki, Met. Omongan tak bantah nek iki. Lho. Saiki kowe nek Pak Lurah pamane ya Pak Lurah iki kudu duwene pinter, skill SDM kudu dhuwur piye carane mbangun desa, nata desane pembangunan infrastruktur ben maju, Met. jere sapa? Jareku Lah Pak Lurah ora sugih saiki ya dadi omongan kok. Iki lho, dusun iki lagi Cangkring Malang. Cangkring Malang. Njaluk sumbangan. Ya. Esuk ae lah gak ndedit ngono. Balik. ya Lurah apa sok gak usah dipilih ya aku. Ayo, ya ora omonganmu. Lho, penting sugih awakmu merongos ning kene-kene gak gara-gara duit, gara-gara apa? Ayo rungokno we. Penting sugih. Betul lho, Logika betul Bu iki. Lah pancen betul lah. Tapi nek duwe anak nyuwun sewu lho, Met. Duwe anak iki kudune pinter. Disekolahke. Lho, nak anakku sekolah ke ora perkara ben pinter kok. Ya ben pinter nek aku anakku, Met. Anakku gak. Lho, ya wis ben padha karo kanca-kancane ngono tok. Dadi esuk enek kegiatan adus nganggo seragam budal pinter masalah ora wis gampang pikir keri. Jane ki wong apa to, Met? Iku, Met? Lho aku wong gak umum kok, Mas. Wong maratuaku ngrasakno aku bingung kok. Sik to kandhane. Wong ki nek pinter nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek wong pinter, wong bodho ki pangane wong pinter. Kok iso? Lho kowe saiki ngandalke sugih tok kowe iki mongko barandengah blonjo dolan barandengah iki kudune jajan, kudu mbutone skill sing hebat. Ya pusi. Kowe diapusi karo karyawanmu. Lek wong sugih gak apa-apa, Mas. Lho, apusono sedina ping 3 gak masalah. Saiki diapusi sesuk jek sugih. Cah santai kok lho. Lah nek wayang iki kudune ya pinter dadi dalang kuwi kudu pinter dadi yoga iki kudu pinter. Mas yo pinter nek gek nek wong sugih sapa sing nanggap? Ayo, ape wayangan omah kok genjongi depok dhewe. Ayo. Lah nek wong sugih iki penake nggonti wong sugih. Duh, enek apa-apa bermanfaat, Mas. Acara ngene iki, acara dusun desa kurang sumbang. Upama ana masjid, Masjid. pembangunan urung dadi, Keramik kurang dadi. ngandalke wong pinter tok. Ora iso. Lho wong sugih. Lho nek ora ana wong pinter piye carane mbangun masjid kok ben kokoh ben kuat. Ayo tutukane semen, tukune nganggo duit. Sumbang masjid. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Kok bojo kok mbok keramik iki lho. Wah, kileng-kileng. Omahe di keramik. Omahmu di keramik. Mergo kowe Sugih. Upama wayangan bengi iki ngandalke pinter tok ora nek wong sugih. Iya repot lho. Upama anggarane kurang bengi iki Met, Tutup. Wong sugih ha. upama wayang iki bayarane kurang, Kurang tak tutup. upama ndelalah bayarane dagang kok bengi iki. Lho, gak wae dikit. Lho, kowe wong sugih lho, Met.
kowe berarti nang kene bengi iki kowe ora njaluk bayaran. Nggih Bu nggih. Mergo kowe sugih Mas. Wis gelem nyumbang karo Piai Cangkring Malang kene. Cangkemmu sugih cek upama cek upama kok wis disiarno ora bayaran wah. Lah wong sugih upama kok ya mbok omongne. Tak omongi. Ana apa? Cangkring Malang. Terus di desane kene iki Carangrejo. Carangpring. Niki Carangrejo. Lah iya saking akeh. Carangrejo. Niki diluk ngas. Ana apa Mas? Bulan 8 Agustusan. Nanggape campur sarine Komet CS. Met CS. Terus pengat solawatan bulan 9. Songo sapa Met? Sing ngaos. Ning Umi Laila. Kuwi yo gak enek aku. Enek kowe nek. Ape ra nekano kene dosa. Lho. Sing Pak Lurah. Oh Pak Lurah. Iya ya, Pak Lurah. Nggih Pak Lurah nggih. Anang ku nak kira-kira gak percaya tak DP. DP Met ra apa-apa. Umume rak sing nanggap sing DP. Iki gak sing nanggap aku tak DP sih. Kowe mulane omahku loro kentek. Lah perkara apa? Ya tak nggo DP. Oh dagelan kok ngeyel iki lho. Ben payu. Oh iya ya, sing penting iso silaturahmi. Ora ya tanggapan kok silaturahmi omonganmu ya. Ya sik to Met, nek Pak Lurah ngiyani iki sing Ya. ditekoki wargane. Nyuwun sewu nggih Bu nggih, nggih Pak nggih. Upama bulan 8 kali bulan 9 piyai kene nekane kometne pripun cocok napa mboten? Pak Lurah, suara rakyat adalah suara Tuhan lho Pak niki Pak. Nah, iki lho. Iya. Cocok. Mulane ngene Mas Komet nyuwun sewu Mbak Cang. Gak selindro. Nggih. Cocok tapi nggih dalange kudu dalang roman lho ngoten. Campur sari Pak kalih anu selawatan mboten dalang. Pak ini nglayani campur sari. Tapi campur sarine Komet maupun DP ya Pak. Sampai nek nonton gak apa-apa teko ya Met ya. Apa paron ya paron? Ora iso lah. Sampeyan campur sari sik ulan songo. Aku bendina iku campur sari pisan. Lah bojoku jenenge Sari. Oh, bojone Sari. Bendina sok-sokan bengi wis campur sari. Sari wong kono Sari kalih rapet nggih nika nggih. Enggak. Sari rapet. Kan bojone dalange jenenge Sari Puspa. Oh, Sari Puspa. Nggih. Mulane ngeten Mbak Cangik, Mbak Limbuk Mas Komet. Iya. Sampeyan iki dibutuhne wong akeh dijaga kesehatane. Mergo yuswane sampeyan pinten umure? Ya wis enek 45 lan. Umurmu Met? 45. Nek Mbak Cangik nyuwun sewu Pak Dalang Rohman. Wah. Roman yuswa pinten Bapak? Kula 60. Nah iki. Lho, mosok nggih? Nggih. Modele kok kaya 59 to? Oh iya. Lah wong kacek setahun lho, Met, kacek setahun kok ya. Iya. Kacek setahun. Makane layak wis ora nek untune iku layak. Oh nggih, wong jenengan mriki nggih dadi Iki untune glethek-glethek mula lali. awe gumen Met. Biasane lek dalang kondang iki dalang laris ceklane iki HP iPhone. iPhone 17. Paling gak minim 13 Pro Max lah. Kowe ngerti iki mau apa? Ceklane apa Met? HP sungut. Iki gak ape jarane sing mburi kono. Iku gak ape lho, Pak. Ya apa? Iku gawe kuping. Ya ora mergo ngene Met dari segi fisik kaya mbak iki kurang dijaga kesehatane. Kaya panjenengan Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Mas Komet iki ming sharing. Nggih. Iki ora nuturi iki ora. Nek segi dari umur 40 munggah iki biasane kekurangan B3 Met. Napa iku? B3 lho. Iya ta Met. Kok malah metin-metine kancane lho kowe. Alah sing nomor 1 iki balung padha linu. Nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Oh iya. Pasti iki Iya bener. sing nomor 2 niku budek nggih mboten Mbak. Nggih. Nah kuwi aku sik normal kok kono nggih. Durung kono durung. Pasti niku kemene umure ngunjak terus saya suwe-suwe iku pasti balung padha linu, budek sing pungkasan kuwi bawur. Apa iku? Gak roh wong lho Met ngene iki lho. Mripate Jenenge- mlawur. Ngomong PC. PC ku ora Honda Met, Honda PC. Tak tapuk sisan ya. Kudune kuwi di apa iki di kudu. Lah kene cah sihat tok. Ya ora. Masih usiane olahraga tak jaga. Alah paling-paling kaya kowe iki balungmu ya mesti linu. Lho ora nu sehat Jajal alhamdulillah. pamane ngene. Ora apa-apa. Ora krasa pancen jek olahraga terus kok. Aduh. Nah, iki jenenge balungmu do linu iki. Ngene. Linu. Balung do linu. Lah balung dikene ngene kabeh sapa wong yo? Carane kuwi enek Met. Carane balung linu. Carane balung padha linu ben sehat kuwi. Ya ditularno karo cangkring Malang kene. Iya kaya Mbak Cangik nyuwun sewu dipun serat iki carane. Monggo. Carane dipriksakno ning gone dokter. Dokter, Sedina biasanya nek gak disuntik, diwenehi obat aja suntik aku. Gini.
Aja suntik aku, gak wani aku. Lho lagi nih met. Ah, loro, gak seneng aku. Loh, Aku pil ya aku. lho nek pilku genah carane anut anjurane dokter. Iya. 1 hari 3 kali. 3 kali. Esuk loro, Loro. awan loro, Awan loro, sore lore. Sore sik to. Esuk loro, loro. awan loro. Awan loro. Sore Lore. Awan sore lore. Sore loro. Esok loro sore lore. Sororo. Kowe malah bingung. Aku mau kok jero wis bener kok. Lah ya maksude Wong wis esuk loro sore lore. Lho, Iki gara-gara pil apa? maksude esuk Iya. loro awan loro sore. Ngene lho, ngene. Sore ngene. Sore ngene. Carane wis ngerti apa ora ngombe obat iki kaya kowe iki? Ya ora ngerti aku ora tau lara. Lara kok larang. Kayak Indonesia. Carane nek kowe pengen sehat, nek esuk kuwi carane ngombe pil utawa nguntal pil. Iya. Nek ana bocah sekolah mangkat sekolah kuwi untalen, Met. Sak sepatune. Seragam langsung digelap. Maksudnya iku nek ana bocah sekolah mangkat numpak sepeda untal, Met. Lah iya, Mas, berarti rak sak sepatune. Sepeda ya aja lho, iki gak kolu kowe. Ya Allah, le Met bocah kok goblok kuwi. Maratuaku ya omong ngono. Lho. Maksudnya kuwi nek ana bocah sekolah mangkat kowe wayahe nguntal pil. Wah, ora. Roro mang lho, Met. Esuk Kowe ora omong wayahe ya. Esuk Nenek bocah sekolah budal untalen lho. Cah sekolah ora roh dosa, ora roh apa-apa ya kon nguntal. Maksudnya mangkat kowe wayahe nguntal pil iki Pil. esuk. Lek awan. Awan ki anggere nek wong adan dhuwur, Allahu Akbar, untal. Cek langsung cek. Hau. Sing ngadan nggonku gedhi, Mas. Aku apa kok lu aku? Jenenge Kamdi. Ya Allah, Met, iki wong goblok iku. Maksude kowe iki nek ana wong adan ki wayahe nguntal pil. Wah, lah ngono to. Tapi mbok untal adan ya mbok untal nyapok. Iku nek awan. Awan. Sore. Sore anggere ana srengenge kok ambles parake ngulon untal, Met. Wah, panas no. Srengenge. Panas, gak iso. Iya. Patokanmu angel kok. Maksudnya wayahe ngombe pil ngono lho, Met. Ya ampun. Omong sing jelas ngono. Tapi ya wis jelas ngene lho iki. Oh, iso. Carane kuwi nek kowe pengen sing ramuan utawa sing tradisi, sing herbal enek. Jamu no. Jamu. Pomo kok awakmu pegel-pegel kesel ngene iki aja ninggalke ramuan tradisional. Tradisional. Kowe pamane kok anggere awakmu kesel pegel, ngene iki kowe ngombe jamu sing digendong, Met. Bakul jamu sing digendong. Bakul jamune sak loro to. Lho, Lumpuh. Bakul jamu digendong. maksudnya iku bakul jamu sing diadai botol kuwi lho, Met. Lho ki jen apa bakul jamu kok? Bakul jamu diadai botol sepiro gedene bakule? Aduh, Met. Maksudnya jero botol. bakul jamu sing diadai dunak nang guri ki lho. Wah, alah kowe periksa ta. Lho, Bakule diadai dunak. jamu iku lho pegelino, asam urat dan lain sebagainya. Iya, yo. Apa, Duk? Nggih to, Mbak Sani nggih. Kepitung cara ngono alus basane. Pripun? Nduk, alus basane. Lah nek kono iku lak jare nguntal ayo. Heeh, lah nduk kene kok gak apa nduk ngelek. Lah, ngelek ki lho, Met. Carane kowe ngelek bakul mang, Met. Ngelak. Heeh. Aku padha karo HP ku yo ngelek iki. Ngelek kowe iki. Kuwi kudune ngono kuwi. Iki biasane balung padha linu. Rak ngaten to Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Iya. Pasti. Mila niku aku anak kula limbuk wong pun leres Mas Lindro. Mulai bojone gorane kok kan nguntal. Nggih, mriki ngelek. Iki apa nduk? Ngelek iki. Lah, ngelek iki. Iki kono met nang lek-leken kono wis. Wah, jenengan riyen monggo kula aturi ngelek. Kuwi Ora tau ketemu. Ya tadi omongi aku asline musuhan karo iku. rasa digagas ben ngelek lah. Bane jenenge Pak Roman Rokim. Ki ngelek ki mau ki nek sing nomor loro ki biasane budek, Met. apa iki? Kaya kowe iki budek. Kok Kate kaya upama, Mas, Dalam namine sinten? Komet Omahe ngendi, Mas? Bojonegoro. Sampun kagungan bojo, garwa, Kagungan pinten, Mas? tunggal. Anake? Kalih. Anyane. Apane? Budek kowe iki. Wong budek ngono kok gak ngaku to, Met. Ora, sik sehat to. Mas, namine sinten? Komet Omahe ngendi? Bojonegoro. Pun kagungan putra? Empun kalih. Heeh. Budek ngene kok, Met iku kok. Piye bocah Iki iki? budek ya, Met, asline kayak Met. Mas ya kowe ya budek. Ora iso. Namanya siapa? Slendro, Rumahnya mana? Bluro, Jawa Tengah. Anaknya berapa? 1. Alam mana? Aku mang rene numpak mobil, Met. Alam mana? Mangan bebek goreng kuwi enake ndak umum, Met.
Alhamdulillah ning gone Pak RW disuguhi jeruk, disuguhi manggis, disuguhi apa iki jenenge kopi. Alamalah. Aku dikei mangan ning kono enek rendang, enek opor, ana rawon met enake ndak umum. Alamana. Alah piyai kene grapyak semanak dalange Pak Roman wayang bengi apik ndak umum met. Aku dhewe gak jelas kok kowe jules. Aku dhewe bingung. Alamana kok ya dijawab ae. Sing penting kan gak budek to, Met. Kuwi ora budek ning kuping usul. Loh, wong sing penting iki ndak budek, pinter cerdas. Iki biasane budek. Budek. Sing nomor 3 iki sing pungkasan iki bawur. Bawur. Utawa nek mriki napa, Pak, nek bawur niku? Picek. Blawur, nggih Oh, blawur. Blawur, nggih. Blawur, Met. Blawur. Kurang kasar Jombang kok blawur. Lah apa? Picek. Wis iku anake kuwi kok. Oh iya. Iya. Ora sate deng aling-aling kok ya, Iya, Met. yo. iya. Dadi iki pas Met nek motone blawur piceken. Blawur. Kawane. Kuwi kaya kowe barang iki kurang awas. Kurang awas piye to? Kene sik jelas. Iki piro? Iki piro? Siji, Iki loro, iki telu. ora iso 5. Lho kok 5 telu? 5 ya, Met. Kok iso 5? Lah sing dodok iki rambut hitung loro iki. Wah. Kok gandeng ngene kok lho. Iki ya merah. Melok kancane kok ora melok iki ya. Berarti piro iki? Iki 5. Oh, 6. Lah kok iso 6. Lah iki gagange lho. 6 kok. Lah iki jajane tanganmu. Ngene. Ya ora 6. Ya 7 ya, Met. Kok iso 7 iki lho? Lah iki 5 iki gagange, lah iki wite. Nenek wite ngene kok. Itu. 8. Lah kok iso 8. Iki gagange. Iki wite. Ya. Lah iki woe iki. Nggonmu cilik lho. Kok becendel iki? Lah woe kok mbok krekep ngene kok. Kok cuwi layak bojomu kok WA aku ae. Be-be. Gak. Wah, lali. Wo. Niki piye? Bacane Pak Roman iki. Keceplusan. Koncoe, bojoe arep di WA-ne terus. Aku jan tak jaga, Mas. Lah kono WA terus. Wis. Oh, ora nyapa-nyapa kirimi foto. Lah aku kan yo ingin to. Oh, alah bentuk iki, Met. Sumpah lagi pindho. Anu piye? Gak. Sik taurus kowe, Met. Nyapa, Pak? Kanca lho, Met. Iya, ya. Masa bojoku pincang aku ya doyan, Met. Ngene iki, Met. Duh, sing pincang ta? Ya pincange. Mosok sing kuwi. Ya bener. Bojoku sing pincang ngene, Met. Gak masalah aku pas mendem kok. Ngawur ae bojone. Menghibur cangkring Malang. Lah nek menghibur ki ya nyuwun sewu, Mas. Iya. Piyai kene iki wis pirsa Pak Lurah serta ketua panitia iki wis paham. Selain Mas Komet ku pinter ngelawak nggone nglucu ndagel. Beliau itu punya talenta yang luar biasa, tidak seorang pun yang tahu dengan talenta Mas Komet. Jadi siapa? Jare bakul-bakul emang. Suarane Met MC iso kowe. Iso gaweanku sak urung ngene iki MC ya. Sak pama MC kaya orkes mau, sore campur sari. Pangan aku. Iso tenan ra? Iso. Jajal pamane MC. Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir tentunya di kawasan Cangkring Malang tentunya, Cok. Untuk Anda semuanya yang sudah hadir. Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik namun tidak menyurutkan semangat Anda semuanya. Mulane aku gak iso ganteng iki gara-gara mbok ngenak ngene lho. Iki irung apa talang jane? Lah aku kok bukan apa iki ngelek tanganmu to, Met? MC ya kudu MC ya lah kok mbok ngelek tanganmu ngene. Teko telake, Mas. Muldu. Kula dikon ngelek. Anakku tanganan dulu kok. Pitados Mas Slindro. Nggih. Nah, kula kapan dari ini kan diparingi informasi saking Abah Girun. Nggih. Lho, anu Pak Roman, nek Komet wis sembuh wareng iso, wis cocok kuwatir. Tenang nih, Pak. Saya ora iso ming bayar utang tok, Pak. Ya, Met ya. Lah niki yo. Ana niku mboten cirios teng kula. Pak Girun cara multi talenta. Dawuh Pak Girun ngoten. Leres ya piye kene sapa sing ora pirsa? Met guyune iki sithik wae. Sithik ae kaken kuwi. Oh iya. Oke, baik Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir. Saya panggilkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah tentunya masyarakat Cangkring Malang, Cok. Ada siapa dia? Hah! Ujat irungku. Jare kon Siti. Maksudnya sedingane kok. Jaremu Iki jane gebres apa arep nyarke MC? sedengan. Sedengan ae iki kok kocluk. Oke, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Hadir tentunya spesial di kawasan Cangkring Malang, coy.
Ada deretan artis yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Tak panggilin satu persatu siapa dia. Metura. Metu telek. Wong ora tau bener. Ya ora bener nyarno ki sing apik, nek MC dangdut. Dangdut. Upama MC dangdut, Met. Dolalah dek sing nyarne ki nyuwun sewu ya Mbak Cangik, Mbak Nggih, Limbuk. monggo. Wong jok kala mangsa ki nek wayah sasi ruwah, sawal iki MC ki entek, Met. Entek rame yo. Upama dolalah dek penyari dek MC ne umure 79 ne piye Met dek nyarno, Met. Dadi MC. Nggih, nyeleneh Iso. Lah karo Pak Eka gak tuwek MC iki. sang saya dangun itu kan menungso sang saya sepuh. Sang sepuh lah. Ambil Kreativitas anak muda niki berkurang mergo seolah-olah dipandang sebelah mata seniman Tuwek MC. ya? Iya, umpamane MC tuwek, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Saudaraku, masyarakat Cangkring Malang tentunya. Ada beberapa artis untuk Wis ambulan Pak, ambulan Pak. ambulan. wiu. Wis sampe bongkoe cek MC. Lah wong wis bongkok ape wis wayahe kok ya dadak Sing MC. keterlaluan kowe nyapa nganggap MC calon mayit iki ya. Lah, nek iki kowe ra mungkin iso, Met. Apa lho aku sing gak iso. Upama kowe nge-MC ndelalah nge-MC ni wong mati kowe iso apa ora berangkatke wong mati. Niki angel nggih. Ayo ra iso ngene iki. Angel. Teng Jombang di boten enten lho. Mboten enten to niki. Boten Mojokerto nggih boten wonten. Mojokerto ndek enek ki, Met. Dangdut. MC. Dangdut. Nggih. Lah ya cara dangdut. Dangdut, cara dangdut nge-MC ni wong budalke wong mati Oke. nganggo nada dangdut. Sora. Iki jarene Pak Ketua Panitia. Iya. Lek aku nge-MC iki, engko ditambahi 500. Sapa sing ngomong? Pak anu, Pak Eko. Gak. Lho, lah ketua panitia Pak Eko iki? Aku usul dhewe. Oh ya wis. Yo, Lho, mayit kok tak yo. Mayit. Budalke mayit kok yo lho. Lah tapi versi dangdut kok. Oh iya iya. yo. Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman. Perlu Anda ketahui semuanya, bahwa mayit yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu, mari kita doakan berada di tempatnya di sisi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa dia? Saya napa saya? Piye tak budal Pak? Ngawur Maksudnya bayange. wayange dibudalke. Ya lali aku. Wow, ning luar biasa tenan Mas Kemet iki. Alhamdulillah. Nyolong kethek tenan Mas. Nyolong petek kok ketek iki jane. Lah tenan kok paribasane iki didelok dari segi piyayine ya ora gedhe, ya ora cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak. Pas heeh. Wis kaya apa iki bathok bolu isi Lek. madu. Ya. Kula nggih mboten nyangka Mas Lindro. Dalem. Nggih, pinanggih wonten lebet iki mboten nyangka nek Cak Komet ternyata talentanya betul dawuh Abah Kirun luar biasa. Pak Lurah mawon mau sampun nyuwun teko kalih kula. Nyuwun pirsa Pak Lurah. Terus pundi to? Mas Lindro, Mas Komet iku didelok kaya ngene iki piyayine meneng ngombene apa Mas? Kowe mbok omongi Mas ngombemu apa Met Mas? Banyu aki, Mas. Lho niki lho. Lah, jenengan pengen kados Mas Komet ngombe apa, Met? Banyu aki. Lah, sesuk menjenengan nek bar mayang ngunjuk mawon banyu aki ya, Met. Ngoten nggih. Nggih, Mboten mungkin napa-napa. Sedina pira Met carane, Met? Hah? Sedina. Pokoke esuk loro sore-sore rong gelas. Ora gelas. Son surutetun potong ngono kene. Yo, wapi. Kuwi nek sone apik kaya ngene iki. Mak iki Mas iki ya apik lho. Sosoke kalau mangsa nyuwun sewu Mbak Cangik Mas Komet. Niki son rak biasane sone ming mek sithik mawon ngoten niku. Nggih. Cilik gek napa spekere jero wis do suwek kabeh lho Met. Kuwi piye nek Aku tahu tanggapan ke son tahlil. mini kompo kuwi ya? Ini kompo. Setelane gur telu, Mas. Bass, volume karo triple. Triple. Kuwi telu tok ya. Ora nek apa iki Aku efek ki kene ya. arep gak mangkat ki kok ya duwe. Mangkate lah ngono. Bareng aku lagi salam wis gak jelas blas. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir mereka wonten terkene sasare kerek terus. Wonten sampur sekerarat. Dadi kok dodon ki koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara Sone bosok. sone bosok campur sari sekarat. Iya.
Sekarang Nek dhewe. son iki ya penak to. Penak, Mas. Nggih. Dari beberapa widodari Mas Komet. Nggih. Sindene yo akeh ya Met. Ah, nggih. Nggih. Wayu-wayu gek wedok-wedok kabeh Met. Wedok, Cara kowe kon milih sinden 046 sing mbok pilih sing ndi Met? Halo. Ojokane. Sing ireng iki ya Met. Ireng ki gak lanang tapi. Gak wani, karo sidanku sing lanang gak wani. Wani aku. Wegah. Napa kowe kok wegah? Masa kamu itu ndak tahu loh. Jarwo, itu lanang. Iya toh? Dari samping kan roto toh. Ketaranya apa Jarwo? Nah, itu. Kowe kok ngerti nak suarane Jarwo? Yo ngerti aku tau di TV. Koncone Jarwo sing sop anu koncone Jarwo kae Sapa? jenenge sapa kae koncone Jarwo. Adip ta Sing- sapa iki? Iya bos. Ya kuwi to. jenenge sapa? Sapa? Ah, sapa Jarwo? Nggih, sapa? Lah, lho lha nggih sapa? Lah ya sapa? Sing Iya bos. lah sing ro sapa? Lah itu. Jarwo. Sapa? Loh. Lah ya. Suarane Jarwo piye? Sekarang ya, kamu itu dibilangin kok ya. Sini, Adit. Sapa? Iya bos. Sekarang bos. Adit. Bang Haji. Upin. Upin. Itu malah kartun kabeh keton aku nganggur. Yo iso kowe kudune iki seolah-olah dagelan iki sapa ngerti? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya siapa? Sapa? Goblok. Sapa? Cah cilik apa lo? Suarane sapa? Bang Haji. Romaira. Iku suarane Bang Haji Rumah Irama to. Jangan lupa minum yang ada gambar badannya. Apa itu? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro dadi sikile 6. Ya kan? Ngono kuwi ya diomong nenek kowe iki tuku mloro iku jenenge blarutan sing mbok tuku iku. Larutan. Blarutan. Lah tukumu loro Sinten Sinten? sing kepareng jumeneng riyen, Pak? Gak monggo jenengan pilih sing namine sinten mau? Bebas. Sing Bebas, nggih? Milih Met. Tenan bebas? Nggih, monggo. Pojokan niku sing betul HP ijo. Sing api ijo sapa kok? Ah, niku. Met iku wis expired, Met. Heh? Wis expired. Aku senenganku ngono-ngono kuwi. Ah iku Mbak Yai wis. Kuwi wis gak kakean permintaan anggere nek dhuwit klitik karo nan remason beres. Sing toko beres ki. Lah kuwi anggere iso umur-umur sak ngono anggere iso glegek nek apik to. Lah glegek wis bolak-balik nyekeli kok kuwi nuntun no, Met. Yo milih sing apik. Nyuwun sewu, kula ngambil sindene tunggal, Pak. Monggo. Niki wonten Mbak Denis. Mbak Denis. Oh, Mbak Nggih. Denis, Met. Wah, iki Tapi Ya katut. iki putrane penjenengan. Slendro. Nggih, dawuh. Mbak Denis ini nggih multi talenta cuma nggih materialistis. Loh, sekarang nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Dalang. Wanita itu harus materialistis, seorang laki-laki harus kerja keras demi menghidupi seorang wanita. Wong wedok kok ora materialistis jenenge wong wedok. Kok celuk. Nggih. Ya Met yo. Heh? Ya Met yo. Aku gak roh lho padahal. Wis tok kowe mbelani Ayo, aku. Nduk. Mbak Denis sing pundi, Pak? Nika. Niku sing Mesti iki bocahe nek Denis lho, Met biasane tonggoku iki Denis iki pawakane iki lencir kuning cilik, wong ayu. ora mesti. Iki gak. Lha kowe kok ero to, Met? Lah aku suwi karo kene kok. Maksudnya pacaran bebojoan. Pacaran bebojoan Gak ya tak batin tok wis suwi ngono. wong batin suwi kok mbok omong. Suwun Wonten sewu. diajeng Denis. Langsung Anu- disempoti to. Anu lho Medal ngriku napa ten ngriku? Ten mriki, Pak, ten mriki, Pak. Yo. Teng mriki nggih. Nggih. teng Pak. Oh teng panggo nggih, ngapunten nggih teng mriki nggih. Lah iki Met. Bocah yang senayu Met. Ya ini. Monggo cak komen disuluki. Larasing disuluki. Nggih. Tuk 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 Tuk. Ora niki serpek nggih. tuk tuk tuk. Oh niki serpek Jawa Timuran nggih, Pak nggih. Wah.
Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis, mikrofonipun sampun Untung tak diaspor. kawan kentongan malah. Loh nggih Mah. Benjang nek menawi tanggapan malih mangasto kentongan nggih. Ah, Pak. nggih. Wah, selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis. Nggih Wilujeng Dalu Kang Wah, Mas. pripun kula niki mengerti asmane mireng ning ora ngerti karo piyai. Nggih kula nggih dereng tepangan kali jenengan nggih. Paring asma kepanjangan Oh kula Denis. Mbak Denis. Panjang sekali namanya. Siapakah dirimu? Nanti saya fotokopikan ya KTP-nya ya. Ini mau mek mekar apa mek apa? Pakai FIF saja. Oh FIF. Iya. Ame Edira bunganya 13%. FIF saja 7%. Oh apal men Iya, nasabah lama betul ya. sekali. Nama siapa? Denis. Rumah. Rumah saya. Iya. Rumah yang mana ini? Rumah yang sekarang ya. Oh rumah sekarang. Rumah sekarang ada di Bening, Gondang, Oh, Mojokerto. gendang. Yang Halo. Pun kenging. Ayo coba. bajirut kok. Mbak Denis nyuwun sewu, pepatah Anjing. sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Paring asma kula selindro saking Blora Jawi Tengah. Oh Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jauh sekali ya. Betul, 5 jam dari 5 sini. jam dari sini. Oh, oh. Kak Popo bayarannya kan akeh toh. Alhamdulillah, saged silaturahmi. Ngene iki awake dhewe ketok grapyake ya, Mbak. Lah ya. yo nek bayarannya akeh aku mbok yo dikeki dikit. Selamat malam, Mbak. Sopo sih? Loh, Sopo? siapa? Saya yang namanya Sopo iki? Kok sawangane kok sok kenal banget kenal yo, Mbak, yo. Kan kita belum berkenalan Nek awake yo. dhewe biasa melok Lah, ludruk kok ya, Mbak ya. kan awak dhewe wis biasa yo biasa nang pasar Mojo Agung. Kuliner. Dodol berambang kan Ya yo padha ambek nek aku. Mojo Agung awake Sopo dhewe sih? sapa sih? Mas Hasil tuh belum kenal gua. Kok elek ngene mang kok yo melu ojo gawe rai sing iki po. Kayak kayak ruwae. Yang satunya belum garing, jadi ini enaknya. Sing kapanane kok mamel kae to? Hah? Sing mamel iku to? Lah ngono kok yo. Wis mamel ya iku gak usah digawe iki yo gak usah digawe ganti liyane. Aku sing liyane kae diteleki pitik ya Met Iya, ya rai. masane temen tuh yo, Mas, yo. Rai sing nomor 3 diteleki pitik ya Met ya. Sing iki ditelaki jaran. Iki gak repot tak siri ya wis iki. Apa iki Majirin? Apa kuwi? Omongane gatel no. Disiri piye sih? Rayo diteleki jaran lho. Loh, iku jenenge anu Mas, rezeki. Rezeki mek. Biasane nek diteleki rezeki biasane untuk barokah. Biasanya kan nek titik to, titik kok tai lalat jenenge to. Iya. Nek tai lalat kan cilik to. Cilik. Lah Nek nek- gede Tretong. Ya. Sama pelok ngono. dazo. Neng nyuwun sewu lho Mbak Denis. Enjih, Kang Mas. Piyai kaya panjenengan iki degane klopo ijo bejane sing di bojo piyai Nggih, ayune nggih, kaya. Kang. Sampeyan di pacar pun to, Mbak? Dereng Di iki, bojo Mas. to. Sampeyan iku ndek pacar. Enjih, dereng. Ya ampun kok padha karo aku yo Lah di iso, pacar. ayo yo piye? Oh, pacar-pacaran yo. Ya apa iki njaluk nomor WA-ne apa piye? Mbak, Apa? wis mbok pikir tenanan. Sopo? Di bojo urip nang alam donya pisane kok di bojo kayak tremos. Lu gak apa-apa ganteng kok. Iki pelawak mahal iki. Ngene iki ganteng lho. Kucingku loro ki gabres. Lah lha apa? Iso pahing. Penghinaan Mas, penghinaan iki. Kowe ngenyek nek iki yo. Ngenyek iki. Jenenge kowe ora seneng karo wong wedok. Dah, Iki iso. jenenge body sing semlohe, Met. Kowe ndek bojo lemu iki bejo lho, Met. Mergo wis ana parikane, kethu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus Artinya Duwe bojo lemu aja mbok pegat ya, Met. Nek mbok pegat kuwi eman empuke. Lho, gak ya sih. Sing digoleki ku apa? Empuke. Kowe nek turu ngene, Met, ning gone mlumah kene iso mbok nggo bantal, Iya. gitu. Miring ngene iso mbok nggo guling. Heeh. Jajal Met keloni sewengi miring ngene rak kram sikil, Met. kuwi ra masalah embuke. Iya. Sing bener ngomongnya, sing santun. Loh, lah ya empuk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Walah, pancen iku lambene dawa, Mbak. Lah, Cara iso. lambene dawa cara mesin saiki kombi, Mbak Nek. Kok kombik piye to? Iku sing Mesin lugas. panen. Panen paring. Oh, Oh, mana? Empuk. Empuk. Aja. Lho, lah nyapa, Met? Nek iso kan diet. Lah lah apa ngono? Lah kok diet Lah iki? kok iso ngene nyapa? Carane diet piye bojomu diet? Bojoku diet. Terus priye? Ambune. Loh, Hah? ambune lho. Hubungannya dia tambah ambuwi apa? Wah, gak ngerti anggere mapan turune diet. Kok ngene to aku ngono. Dadi wis tak pengen Walah. diet, kok aja sampai diet tau. Tibake bojomu bokonge bosok kuwi, Met. Kelepe bocor. Ora Gak iso. diet. Nyuwun sewu lho iki. Ini digado napa dinapakne?
Ya timbarne ngene met kok terus digorek bar kuwi. Heeh. Lho kowe enak men to? Iki piye iki ya sibat multitalenta. Multitalent. Ngelodroke ya apik. Cara pemain ketoprak ya iso, pemain film ya iso. Nek ndelok model-model ngene iki wis mesti apa ya jenenge ora bapake, ibuke mesti gak ada. Mesti yo apik. Cedak maksudnya. Wis maksudnya apa ya? Apa ya? Buah jatuh tidak jauh dari Dari Gak pohon. mesti. Heh? Gak mesti. Kok gak mesti? Nek colong bajing piye? Bajinge iki. Maksudnya ngeten lho Mbak, kacang Piye, ora piye? ninggalan jarak. Gak mesti. Kok ora mesti iki? Lah dilelesi wong kok. Ayo Lah, kacang kacang atom. atom. Gak enek lah jarane kacang atom ini. Kacang atom mek ya lek ya. Terima kasih lo sudah membantu lawak kita. Matur suwun lho Pakde Matur ya. suwun lo, meneh dijak sepelan jari. Matur suwun kacang atomipun. Ya, Met. Dalam. Iki Mbak Denis iki tarung-arungake iki piyaine selain nyinden iki Ya. selain ngodruk. Selain apa ngodruk? Lodrok kok Ngodruk. ngodruk. Ayo, selain ngodruk iki pemain film ya iso lho, Met. Lho, cara peran adegan iki biasane nek film nyun sewu pirsa Roma Irama, Bu. Nggo pirsa kowe. Roma Irama iki gathokane biasane nek pramen atau pemain film gathokane sinten, Mbak A? Ani. Asu. Mbak. Asu gundule Ani. ngono asu. Gaso. Iki Ani. Kok ani? Ani. Ani. Iki Ani. pramen Ani nek biasane sing ngiringi rak musik. Musik. Sarene iki musike wis mulih. Wis mulai. Diganti gamelan. Ganti gamelan. Wah, cara lodrok ning bahasane Indonesia. Ngono. Soale sosok lodroke lakone Sarip tambah oso. Terus? Ya gak iki digenti. Ki anyar. Joko Sambang wis biasa. Iki digenti. Apa piye? Lakone Ani karo Roma Irama. Ani arep dipek bojo Roma Irama. Roma. Pake gak entuk. Iya. Sing ani sapa? Sing Ani kowe. Mergo Anu. kan pas. Sing Roma Irama sapa? Sapa nek gak bajul kae. Lah ya mau tuh aku elek ngene ganti raine so. Ora apa-apa. Gak enek liyane ta. Sampe memang nggo dagelan mek loro ta. Liyane Ora. golekno ndek kotak-kotak ngono lho. Ora apa-apa dilu engko kene kayak kalender ya. Iya. Sing Kok kalender to. siano Sampe sik. namen. Siano sik lodrok Iya, apik iya. ya. Oh iya. Kene tak dong ngene iki ya. Wis, Aku dadi- demi iki ya. Aku Demi dadi warga. Pak Yani. Bapak Yani. Oke wis. Adegane sik pertama. Bapake kok cilok. Mbok ya Aja ngono to. Iya ya, Ngono ya bapakku ngono iku. Iya lakone aku berarti. Ya. Peran utama ya. Siarne nggih. Ya kono sik tong tak tok ngene iki lho. Monggo ya disiare. Ya, Oke. ayo kamu siaran rono sik. Apa jenenge ludruke niki Pak? Siksa anu nggih, siksa budaya nggih. Nggih, ngawur. Ngawur. Rindu job. Ojo ta. Apa jenenge? Sing Pak? penak. Ludruke Pak Roman. Roman CS. Apa iku cak slendro ya, Met? CS ya apa? CS ya. CS ki tes. Oh iya. Ini ces. Oh iya. Takok ya sing Iya. kamu gak ngerti ya. Gak Lodrok Roman CS. Hadirin yang berbahaya, Bahagia. Hadirin apa bahagia? hadirin yang berbahagia, saksikan pagelaran Lodrok Roman CS. Pada kesempatan malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita Ani dengan bapaknya Ani digondol tikus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak bacok gitu. Lakon sebuah cerita cinta tidak direstui orang tua. Yuk, tak tahu. Duh. Dengan Mbak, ngangge ndok asin setunggal, Mbak. Nggih. Nyambung kok dengan Weh. barang. Kok jek kok berjaluk mangan iki piye to? kowe iki pemain disiarne kok tidak Dasar. menghargai Wis ape main to? Gak penyiar. sopan das. banget to. Pada pagelaran malam hari ini Ludruk Roman JS menampilkan sebuah cerita cinta tidak direstui oleh orang tua dengan peraga-peraga dan juga pemain-pemain terbaik Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bapak Ani, Bapak Ani. namanya Mas Eko, yang diperankan oleh Cak Selendro Muhammad Saputro, dan juga Ani diperagakan oleh Mbak Denis Wijayanti, Gendung petak. dan juga Roma Irama diperagakan
oleh Bapak Roman. Loh. Loh. Pemainnya wis jangkep aja tutuk kene. Apa? Rumah kok ISIS. Lah iya. Oke, diperagakan oleh Cak Komet Bojo Negoro. Selamat menyaksikan Lodrok Roman CS. Telunyur, Trung. telunyur. Padha nanti ngomong. Sudah beberapa dina saya ini kerja. Beberapa hari ya Dina. Sudah beberapa hari. Sudah beberapa hari aku nggak pulang. Sekarang pulang anakku sudah tidak ada di rumah. Sudah saya sekolahkan biar pinter, biar sukses menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Tapi kenyataannya Ani belum juga pulang. Ayah. Ani. Aku pulang. Slow motion. Oh, iya. Baleni. Slow motion ya. Slow. Sini alon-alon Slow. blok. Iya, iya, Alon-alon. Ani. Gerakan diperlambat. Ayah. Sing siji iki kok gak slow motion belas to. Sing di Gedandul gandul. oh gamelane. Gendang to iki ndang di play mana iki. Oh, iya, iya. Iki bokongku. Ani. Ayah. Api. Dayaku ndi? Iki keluarga koclok iki. Ayah. Hei, Ani. Ayah kemana saja dari tadi ayah? Ayah kok siku. Oh, lah, Ani PC matane. Ayah di sini. Ayah di situ ternyata. Lodroke. Pi, tung tak tong. Ani. Ayah. Ada. Di reply. Ene lindu lokal. Kalau di lokal ngopo? Ora ngrasakno kower ya. Ora lindu. Makanya aja dipepet-pepet no ngono cek gak keri. Ani, Iya ya. kamu tahu nggak Ani? Bapak itu baru aja bapak pulang, ayah pulang. Ayah pulang kok Ani sekarang sekolahnya kok sering pulangnya telat. Ngapain aja Ani? Ya biasa lah ya, kan anakku muda. Bukan itu, anak muda ini sebagai generasi bangsa sekolah yang pinter, yang pandai. Assalamualaikum. Sudah pinter. Aku metuku kapan? Tidak menerima tamu dulu ya. Oke. Ani, Ya ayah. ingat kata-kata ayah. Apa ayah? Karena orang tuamu, ibumu sudah tidak ada yang mewakili hidup segalanya, hanya ayah Ani. Iya ayah. Kamu pengen apa Ani? Coba kasih permintaan. Pajero. Bongko we. Oke, Ya. besok saya curikan Ani. Kok dicurikan ayah? Wes ora dadi paham rapopo. Motor grene mau Janganlah ayah. Wong mioe kredit tok jaluk. Kan cuma Pajero ayah. Ayah belum kuat Ani. Kamu sekolah yang sukses tidak boleh pacaran. Iya Ani, ayah. Ayah mau kerja dulu ya Ani. Kamu di rumah aja ya Ani ya. Iya ayah. Iya. Tung tak tong. Ya Ani, ayah. Sek. Kayak celeng. Weh, kowe dadi apa? Celeng. Dadi masalah. Loh, gak kowe iki lho peranmu dadi apa? Sire Roma. Lah Roma teng ngene kaya maling iki lho. Lagi kok goblok. Roma isih berwibawa ngono lho. Loh, pertama wibawa tapi iya. karena tidak disetujui oleh Hasu ini, saya kan ayah ini. Saya kan Oke, baik. diam. Oke. Anggo musik. Iki etok-etoke genah-genah ngono ta? Oh ya. Ek. Ani. Etok-etoknya saya kora-kora ya. Ani. Aku sudah tidak. Sek. Op. Lah kono nyapa to Ani kok nganggo ngene. Walah, Roma Kok kotlok. iki film religius kok. Lah yo kok Kono malah nganggo Roma ngene. he. Terjadi Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Iya Roma. apakah kamu mengingat aku? Aku ingat kamu. Kamu Roma. Ya Ani. Iya Roma.
Memang. Jangan Roma. Aku- Jangan. Ani, Roma, lepaskan. Jangan. Iki ani meteng. Ani meteng. Lah kok wani meteng ki? Bener nak anake Roman. Anake kok Eko pane Oh iya jenenge. Pak Eko. Aja ngono. Lah aku kudu piye to? Ani iki jual mahal. Oh ngono baik. Heeh. Sik setelan jual mahal. Ani. Ono remote pokoknya. Enten remote ta, Pak? Ono. Ani. Remote-mu nanti. Itu ada tombol power on off di depan. Hah? On off. Kok kon slide? Ani, aku sangat mengerti bahwa ayahmu tidak pernah menyetujui kita. Namun aku berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu. Ani, Oh, green. Romane stroke ya. aku akan menyanyikan lagu buat kamu, Ani. Sepiro gambangnya, Mbah? Gambang. Sah profesional iki nganggo apa-apa iso. Yo, gambangnya, Mbah. Mari Pak Roman lo nanggape Harus order bisa. ya pisan tok. Sebuah lagu buat kamu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku Ya ya. Ngapuk. Roma Irama kok gatelan ya Roma Rama. kok kocok. Kok ya sing nyanyi ini dadi Roma Irama iku. Tambahin ngono kuwi dhek muni asoy. Kowe nek muni asoy. Ngono. Kowe sing gak anu, kowe kudu senggak. Tak sogok. Heeh, ngono ya. Lho, Roma Pargo ini ke aku. Ya. Oke. Aku piye aku? aku pun Tak mampu. Aku nyauti. Ya. Nyaut. Oke. Aku pun tak mampu. Ini di mana nih? Ayo di mana? malam ini Dung. ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu. Tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani, Iya Roma. rasanya kita harus kawin lari. Karena sampai kapanpun orang-orang itu tidak akan menyetujui kita. Kenapa harus lari Roma? Karena orang tuamu tidak Ani, ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya ayah. Ancuk. Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Kalau botol bukul rene. Sepelane gak ngono. Ya apa ya kon ya Wis ben. kowe ketak karo dendam iso mak bawa. Lah iya ya ben. Pas tak keneno put bokonge. Wis saking aku ki mau lho gak ketok jajal Ya. balen ono maneh ta. Roma. assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengertilah ayah. Roma. Aku Kamu adalah sudah tahu gak? Ini Ani sudah saya sekolahkan. Mau apain kamu? tapi dia mencintaiku. Tidak cinta-cintaan. Biar dia sukses dulu. Kamu kurang ajar ya. Jangan. Apakah Apakah po? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Ora cinta-cintaan. Ora cinta yo wis. Ndak kuremok. Roma ora kajen belas. Tidak boleh. Kamu mau apa? Nikah sama Tapi kita saling mencintai. tidak cinta-cintaan. Ani, apakah kamu cinta dengan Roma? Saya terpaksa ayah. Lho klo krungu dhewe to. Loh. Ani terpaksa Roma. Ane iki kurang ajar. Tidak boleh. Ceritane iki sampean wis pacaran karo Lah aku. ya kan cuma sepelan tok kan. Iya. Kan cuma
Tidak boleh. Perkara ning kene. Ani Enggak iki kok sak mentenge. Lho, iki lodrok iki. eta. Lodrok kok sama tenge wo kocruk. Wes to aku tanggung jawab. Lah nek sama tenge ra jeng ngenteni 9 sasi neh. Ya ora apa-apa, kok dicepetno. Oh. Bareng somben iki to, selawatan to. Enggak boleh. Ani tidak boleh nikah sama kamu Roma Irama. Lalu aku tidak bertanggung jawab jika suatu saat nanti Ani akan bunuh diri. Apa bener Ani, kamu mau bunuh ke diri? Lah lah apa? Katanya Roma kamu saling cinta dengan Roma, kamu tidak bisa hidup dengan Roma Ani. Apakah aku mungkin bunuh diri hanya karena laki-laki seperti bedes ini? Ini sudah 2 kali melakukan bersama ke. Gak selindro kasar. Seperti bedes ini. Gak masalah, Pak. Gak masalah. Aja bedes. Bedes iku napa, Pak? Ya rada dihalusne munyuk kok piye lah. Lah niku lho, padha. Podo? Malah kabeh bedese ya met Iya, ya. sak seretan ambil bedes. Rada Bedes terkenal. kan cilik teman-teman dia met ya. Heeh. Kaya nang nama negara medile. Iya. Apa? Bang Bedes. Bangladesh. Simpet des kok. Ikut bang. Apakah Ani bener kamu mau bunuh diri karena Roma? Ya karepmu. Jane enak apa sih? Ya karepmu gak apa-apa emang. Aku ya gak kepengen dah. Tidak ayah. Bener kata Ani. Ani nggak mau nikah sama kamu. Ani maunya nikah dengan ayah. Loh lah kak yo ah. Digagahi bapaknya dewe. Astagfirullahaladzim. Apa itu? Terlah. Kau sungguh terlalu. Kalau memang kau mau ambil anakmu sendiri, silakan. Namun ada satu syarat, aku akan meninggalkan tempat ini. Apakah itu? Kalau anakmu bisa menuruti apa yang menjadi permintaan dari Cangkring Malang, aku akan turun dan meninggalkan Ani. Kalau begitu coba saya tanyakan kepada warga Cangkring Malang. Ya, nak kakek ngeluh. Mabuk. Mbok tutuki lah. Jangan. Apakah warga Cangkring Malang minta lagu apa? Tidak. Roma Irama, oi kene orjene. Ora nang orjene man Karman. Iki kok. Lagune napa niki? Oh bisa kerinduan. Oh kerinduan bisa kerinduan. Ah, aku sing gak iso. Loh. Iso iki met. Dayo. Betapa. Jangan menurunkan kredibilitasmu sebagai seorang pelawak Pelawak iso. terpopuler Lah. Jawa Timur. Jenengan Pak Dalang dan semuanya itu belum tahu. Saya itu tahu nada, Ya. tapi gak apa lagu. Itulah saya. Apakah jenengan tadi di sini tidak punya wifi? Hah? HP? Kowe gak duwe WPP ya? Duwe. Duwe. Kerinduan bisa? Bisa. Oke. Oke. Yuk, MC Met. Gak usah. Oh iya. MC Langsung kerinduan. kerinduan gamelan. Saged kanca-kanca iki apa to sing gak iso? Gak iso tanggung jawab tok ya, Coy ya. Ada ucil, ada ucil. Ada Ucil, Mas Ucil, Mas Ucil. Ayo. Mulai Mas. Ayo, Langsung opercil, kita- opercil. Opercil, yuk. Yo. Kaget lu Mas. Gak usah Si tukang melodinya diganti dulu. Oh ya. Oh gitu ya. Keyboardnya ada ini. Ah ini Tukang melodinya keyboardnya. diganti Kerindu- dulu. Keyboardnya kita. Gampang. Iki jenenge keyboardnya. Enggak, kerinduan Sangit. mandapipun lestari. Nah, Olah Kok lestari. Lestari iki pelok iki slendro iki. Ya langsung jumenglung, Ayo ayo. langsung jumenglung. Harry, tak dung tak. Ya. Podo laras. Betapa hati rindu pada dirimu. Terima kasih, Bos. Bos. Duhai kekasihku. Asoy. enak Bos. Segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku. Aku juga rindu lincah manja Antum kacau. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti
bercinta lagi seperti dahulu. Bersama Roman campur sarinya Indonesia. Yuk, asoy. Gelisah, Gelisah. hati gelisah sejak kepergianmu. Tak sabar, aku tak sabar. Terima kasih. Ya. Menanti kedatanganmu. Terima kasih. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah kamu, sabarlah sayang. Aku pastikan kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, wes bar. Yo wis bar yo. Ya, masuk. Tenan kok. Wah luar biasa loh. Luar Mbak biasa Denis. loh ya. Saka-saka rencang-rencang kanca-kanca bapak-bapak iki pangarsa yoga ya Mas yo. Nggih. Biasane lek lagu-lagu ngene iki arasmen iki ngangge musik. Musik. Ternyata baru Dengan- salut baru kali ini Mas. Dah. Gamelan slendro tinggi nyanyi dangdut kok ya powe enak ngene. Bisa. Wah, tenan kok. Wah. Nggih, pangapunten Mas Rendro nggih. Nggih, Bapak. Soalnya ini kok kan spontanitas. Nggih. Jadi kita tidak pernah sepelan, nggak pernah. Ah, nggih. Nah, Nggih. mengalir mau. Luar biasa tenan saestu biasanya mau lagu-lagu tembang-tembang elas lestari ya toh Mas. Nggih. Nggih, terus nih lagu-lagu sing saiki Langgam-langgam lah. Wis umum. Umum. Wis umum, dek Iki kono-kono ngono. Iki dangdut ya digarap. Lain dari yang lain podo laras loh iki. Lah, Wih, niki lagune slenge Tegar apa? sing piye, Sing Mas? piye? Eh? Ada pelangi. Kita Malah densene aku sama Dah, iya. teratap no ada pelok. Cak Selendro. Wonten dawuh, Mbak. Pun cacak lagu-lagu digarap. Nggih. Kapan yo ketemu bojone Cak Komet, kula garap kok. Oh, Oh, Met bojomu juga garap, Met. Layak Heeh. lah lebar. lah ya. Nggih, tapi nyuwun sewu Mbak Cangik sing lagu klangenane panjenengan saking kanca-kanca nggih. Napa kula dhewe lagi sepisan iki to ya, Met ya. Nggih nyadong duka ing kathah nggih, Pak. Mawi wonten tumpang suwe awake dhewe le, Met. Nggih. Kok basane Jawa Tengah nggone dhewe iki wis beda karo Beda. Nggih. ngarani ngombe, nguntal mah ngopo kene, Met? Kene Ngelek. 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 Kurang Apa? lek. Apa pakai kol-kola? Aku kok kubro, Met. Apa, Met? Pakai kol-kola. Apa? Lek. Ngelek. Nah, Nggih. Nek basa kula nggih ngulu nggih. Ngulu itu. Oh nggih. Ah nek Jawa Timur kurang mantap. Napa? Kelek. Ngelek. nah. Kurang cetha umur. Lek. Ngelek. Nah, nggih. Ngaturin apa malih Napa biasane, Mbak? Biasane. Napa Mbak? niki? Monggo. Anu mawon kok sing gampang-gampang, iramane irama gamelan mawon. Oh, napa? Nggih. Napa nggih? Sidorondo gulu Oh, sip, pedhot. sip. Sidorondo oke. Nah, Sidorondo. Jambu ngalas oke. Lah Apa sih? apa? Jak. Lah kok jambu alas tomet itu Sidorondo iki lho. Iki dhewean apa ya dikancani? Yo kok oh podang kuning. Oke. Bodang kuning mboten duit, nangkin suwantene Cak Komet iku dibayar larang Gasono. lho. Oh, Sidorondo riyen makanya terus iya. podang Jane kuning. jane wi aku Kalau. ning kene iki ya gak Tunggu, oleh Cak Komet apa-apa no. nembang. Sampean berdua saja. Oh, ndak apa-apa kene yang bertiga. Aku kok tambah ono lho ya. Oh, gampang. Tambahi Anu. tambahi gawean met komet. Oh gak, engko tak anu kiuris. Hah? Kiwis ki apa tuh, Met? Gua apa to wi? Iku tinggi moto, Met. Kris yuk kris. Kiwis. Iya. Nanti di TF ya. Sidorondo nggih, Monggo, mangke. gitu. Ayo lagune Sidaranda ya. Melodine pun siap nggih, Kok maksudnya dibayar nggih. larang nggih. Yo. Asoy. Ngene-ngene ya. Oh iya, Met. Lagi murup. Iya. Oke.
konco sing tresno welas sejati sayang ungkasane sliramu digawe lara sayang ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepacut ibarat popor ra bakal dadi sekop moh ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaran musik tak tampa asla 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 kabeh iku ora perlu dikatuni janjiku biyen aku gelem tresnani kowe lan aku moga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono mas komet Ya. sabar ngenteni iya ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane adem tresno jejodohan selawase sok sok bar Anjir sampun katuraken. Matur nuwun, Terima kasih Mbak Denis. Nggih. Sehat selalu berkah barokah. Amin, matur suwun. Diparingi rezeki sing kathah tur barokah ya. Cak Slendro, Cak Komet. Nggih, wonten dawuh. Mbok menawi kanca-kanca kerawitan padha laras, anggen ladi kirang trapsila, kirang nyural napa nyocoki penggalih, Nggih. pun pangapunten sing ageng. Mboten kok mun cekap niki Nggih. pancen nggih sok sering nek mengke nek kepanggih sering insyaallah ra ya pas to Met ya. nggih nek sering Nggih. iki kudu ditangkap Nggih, neh dijak terus ditanggap melih insyaallah pun pas. Nggih. matur nuwun ugi kagem yoga-yoga sedaya matur nuwun pangapunten ingkang kathah Ya diomongi Mat- dijaga kesehatane. Nggih. Mergo saka cuaca kaya ngene iki Nggih. biasane iki sok kala mangsa penyakit pilek, Nah, nggih. watuk. Kagem masyarakat Cangkring Malang Heeh, Mas. mugi-mugi saged pinanggih malih Ing sanes wedal. ing sanes wedal pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipun Leres. ngoten nggih Pak Dalang panggih malih insyaallah wekdal senese nggih Pak nggih Nggih. Padha sehate lah. Sing penting ngaten semugi panjenengan dipun paringi panjang yuswa tanggapane laris kanca-kanca Amin. sihat. Amin, ya rabbal Sedaya alamin. panitia dipun paringi rejeki sing kathah tur barokah. Amin Cangkring Malang sapungkure ngawontenan pagelaran wayang kulit utawa ringgit wacucal. Nggih. Jek dong warga mriki anggenipun pados sandang pangan saha papan diparingi gampang. Gampil. Cangkring Malang dadi desa-desa sing balbatun toibatun warfun gofur gemaripah lo jinawi Jinawi. cepak rezekine ado saka Bilahi. bilahi. Amin, amin, ya Kathah rabbal lepatipun kawula Mbak Cangik ya Mas Komet. Nggih. Panggih sanes pedal monggo kalajengaken lampanipun. Nggih, matur nuwun. Yuk.